Pak Wek, woy, oh, kosek doh, arat nyandi, arat nyandi. Ika arpe balik aku. iso balik purek ngunukui. Arpe balik iyo, yu, iyo ra balik suwi nunda, balik mergoy na antara. Ini acara, acara apa? Ika arpe nemok ni mantan aku. Beh, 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 dapok ngunukui barang? Loh sambin. <laughs> Tak nge-sambek. We kek sanuk e dino barang? Lek dino e wes tak pasrah ne seng pantas. Oh, masa orang pantas? Dung. Kosek ta lingkosek mm -hmm. korong pakwek lingkosek? Dilut ya lo? Ngga dung, tak sang. Eh lepeh malah kaya bolang kok. Oh. Ate kaya wong purik. Sik. Pakwek. Kan rong kekonten secara detail. Oh. Hmm. Uh. Lingkosek mpuwe nak sik. Oh. Ngo nyeluk. Ngo oh. lang garet nu e. Uh. Uh. Yeah. Neng kene ngarap apa ae. Iki nang kene iki panggah penampane nang kene suwi-suwi aku iki bukan Kok wong wae nyawang Pak we ae. Aku iki suwi-suwi nang nyelot betah. Heeh, uh -uh, betah masale yo. Oh berarti aku sik digunakne tenan. Heeh. Uh Dadi -uh. leng pikiraniku aku nyelot krasa. Nyelot krasa. Marem bentaran nang kene kan gae kandang. Iki, iki. lu grep Lah rampung kono. Yo enek anu nene penggaian ngajake mendadak. Wah iki perlu ngene. Baru dimeningi. Baru diapi iki supaya engko enek tamu yo rumoso nyaman. Terus biye. Wah iki ngene lah. Akhire dadine iki. Dadine ndek. Dadine iki mosok agek. Iki mosok langkleh wis rene iki mesti keblet. Yes, keblet piye. Heeh. rene mesti keblet. Eh, keblet. Terus genti pindah iki. Pindah iki. Keblet Iya. D. ora-orane kena dinggil. Pokoke wis kena dinggil lah. Malesi awak. Sir. iso. Wudu iso. Nang ya? Iyo supaya krasan lah sing Supaya traman. Sing moro ya Pak Wik ya. Supaya, lah, supaya nyaman ora bingung. Heeh. kan ngono to. Iya no. Yang burine ono kaduan Pak Wik. ngono cedhe ngono kaduan. Mm -hmm. Terus apa neh Terus rampung iki. Mm Heeh. -hmm. Kok enek iden dadak. Iden. Piye maksude? Iden iki dadak. Heeh. Uh -oh. Dadi iki rampung. Mm Heeh. -hmm. Wis wila aku nang kene ampek wali wadus ping pira nang lah kuwi lho. Tawa dus ora. Wah, lha nah, mesti banyu akeh. Akeh alhamdulillah mm -hmm. ya, Alhamdulillah banyu akeh mm -hmm. lek like, nang gunung ana rada mm anget. Heeh. -hmm. Terus pindah nang ngarep kono. pengarep kono. Pengarep kono. Heeh. Mm -mm. kono ya. Ngecori sing tinggi liwat ya. Ning liwat kae kan timbangane melegok ngono. Ben rajin jinjit, jinjit. mesake. Mempermudah wong menggo. Wong menggoe ya. Karo liwat ben supaya menggok Ben supaya menggok supaya noleh. Uh, nah, terus mampir, mampir. mampir. ben. Iyo. tambah dulur ya. Mampir itu tambah dulur <laughs> <ya>. <laughs> <laughs> tambah iso-iso tambah rejeki, tambah rejeki. Oh, ke belah. Pokoke sing diparani harus sing dolani ya. Iya no. Heeh. berkabar bakti loh Pak ngarep kandang kipamite pamite. Nah, wong omah ngarep-ngarep <tutuh> kandang 15 meter kerek nganune iki jane ning kono kipu opo nyapo. Ya sing sing wong omah iki samare opo nang kono iki terus ndak dirumat iki barang e, koyo ngene ndak dirumat terus kan saya dadine koyo apa ngono e, lho. <laughs> Getek malih abang ngene. Terus alhamdulillah neng kene dijumati apik. Mm. Dirumati apik antek koyo wesi ya. rambut rambutnya koyo wesi lho Pak. Gang. Nene lho gang aku mangkat rene <laughs> iki yo awakku rodok resik titik lah. Wah. <laughs> <laughs> Pasak ta tau resike. Tau resik. Uh. Masih yo banyu titik. Hmm. Rambut yo tawireng. Hmm. Terkene okay, iki lho. Putih, malah putih. Melu mungkir bae yo. Hmm, melu mungkir terus wadok ngales iki rapo. Ora apa-apa yo. Ganti putih lah itu kok omahku enak sing plocot. Ini oh, Pak W sebagai pembuka originalnya kandang bako yang dulu maunya mungkin yo piye dengan perpaduan komunikasi ya alhamdulillah kita tidak salah membidik seorang ahlinya ahli gengnya geng kondangnya kondang bagian pertukangan perkayuan. sakrone garap tidak. tandon kamar plafon wiken cara wong ngono keahliane ndak ngerti ndak ngerti ngertine mek kandang ngertine mek aku iki kandang. kandang tapi yo mergo biyen iki aku tahu, dolanan onoan oh, barang-barang no, kuwi no barang terus nang kene kok dibutuhne tapi yo sirku eman hmm. tak didohne eman yo eman Tapi kesempatan, kesempatan untuk uh, bisa bermanfaat dalam mempunyai keahlian, hmm, skill ya. uh, dirangkum dalam bahasa pengalaman. Okay. Ternyata okay. yo kanku, ya pak. Yo kanku. Uh, kanku. Ini tak tuh nih hukum hukum yo ya. cocok karo kenangan. Kenangan ya semua. Hmm. Yo Jadi, yo belajar. Belajar. Ape belajar belajar yang terbaik. Hmm. Mm Masalah lek Ilmu bisa manfaati Pak Wek. Banyak duit di santa. Banyak duit di mm -hmm. nah, ilmu semakin sering digunakan, nah. semakin terus belajar, tambah, Pak Wek. Iya. Yeah. Membuat kewibawaan orang semakin bertambah adalah ilmu. Kalau yang Buat... kandang ini, yang kayu, yang segit hmm. kayu ini, kabeh ya belajar. Kabeh belajar, belajar ya. belajar, aku isyurah. Mm -hmm. Ora iso tanpa kanca ya iso. Mupakat iki penting ya Pak Wek. Pen paling penting Pak tukang ngeker, tukang ngeker enak, tukang ngeker iki iso. Oh, penting luwi. Wange iso keju. <laughs> <laughs> e, gila kek. Dadi eh mungkin piye ya? Kayak eh uh, ya. Mari Pak Wek dari sampai detik ini kan wis malih kaya wis wonge dhewe sudah keluarga karena ning kene wis ora balik pirangane Noh lar Noh kuwi melu mikir ya kaya pikiran iki panggah manggah piye ya awake dhewe dibutone lek iso yo aja sampe ndak mikir ndak mikir terus piye heeh utane awake dhewe andil andil enten pentiran ono kuwi filo geng Bila panjenengan semuanya ingin membangun kandang model apapun, ini wis nyandak bakoh ini kan wis iso muni model apapun. Karena yang dulu mungkin <tuh> jenengan kan yo <yuk, tuh> pertama kali gaya kandang bakoh sing kae, jenengan e, melihat secara langsung, mendengar secara langsung pusat dari sumber suara. E, mungkin hujatan, bulian wi kan yo krungu langsung to Pak langsung heeh kandang, hmm. kandang koyo ngono weduse pokotoro ya to nah. kandang koyo ngono ben dibeh heeh uh -oh. kandang <laughs> weduse ngatek ngono <koyang> <laughs> maeh ra dipikir jenengan kan melihat secara langsung iya. mendengar dari sumber suara uh, yang terbunyikan uh -huh. tapi ya bangin... alhamdulillah berjalannya waktu Pak we, ya yo manggah isolah momo kok sing iye yo semonto. Wah, dibandingane nggih eh, ngono, blek ngene. Iki kan wes enak aneh. Ana-ane kuwi kan ya lumrahe. Nah, tapi uh, sampai detik ini mungkin 2021 ya. Uh, nah, semakin ke sini kan pemesanan pemesanan kandang. Uh, Wilek wis mentoke ning kandang opo? Ya umume dingge mentok iya mentang, mentang, no, e, mentang ngisar nge e, kan juara mentang juara no mentok nek ngisar ki yo sat kandang pitik tau gawe terus ndak maksud e idamane para peternak kuwi lho oh, lek wedhus lek idamane boe peternak-peternak aku iki ngapusi lek kok kandang bakoh aku ndak demen berarti ngapusi hati idamane yo panggah kandang. kandang kandang dari segi kekuatan ya lokasi Kepo kamar kuwi ideal lah ideal ideal jadi ngono kuwi memang kalau kita mempunyai ide yang nyeje dan ide itu terpikirkan dan semestinya pikiran itu tidak hanya spontanitas. Iya Pak, Pasti pemikiran panjang dan bila dilakukan oleh tindakan kuwi ya memang ada pantangan ya Pak, Pak. bulian ini ya Alhamdulillah tapi saiki dari Pak Wi sendiri sudah piye yo ngarani langsung ee, berinteraksi kepada pemesan-pemesan Wiyo. Nek ora kandang bakoh pisan, itu kan pasti to Pak Wi ya. Pasti. E, pasti. Tapi alhamdulillah, piye yo. Nek nyarane ngono kan suboyo ngene ya, Pak. Bengo. Umbono kok njaluk kandang kok aku njaluk kandang sing model piye purane murah. Heeh. Murah iki iso dilipat gandakan larang. Masalahe apa? Niku lek murah kuwi engko iso dadi ne pirangane. Iye laku sing gawe taun cing aku. Segi mm -hmm. kekuatan. Ah, kekuatan kuwi wayahe gawe ping pisan iso ping telu. Hah? Pin eh? Iso ping, iso ping uh. Pemilihan kayu. Mm -hmm. Itu yang pertama. Mm -mm. Tapi mm -mm. yo kuwi yo enggak kena diklerokne lho Pak, okay, yeah, karena yeah, piye yeah. mungkin sik babat. Okay. Ya toh? Mungkin sik babat, kedua mungkin yo sik Piye yo, dari segi mental, mm -hmm. ya toh. Engko lek kandang dhisik kan yo wae to Pak wis nemoni saiki. <laughs> mungkin dipaksa, jangan. Beh, enggak oleh. Cara menak kan ya wong isor. Cara menak ngei saran. Gini-gini ngene gini, gini, yo bukane bakul iki yo bakul yo kan yo ngei saran sasukan. Sing wis kepasang iki no. mergo wani muni mergo pengalaman sing dilakoni iki ngono Jangan yuk, sampai kandang terbangun isinya nanti bingung. Lah iya nah, nah, Harus dipikirkan secara matang-matang, diremakan. Matang. Lah iya. pikirannya iki lho maneman nek sampe ndak dimatelne. Heeh. Oh, oh. Karenene maneman lek rak diengge mikir, <laughs> mubadir. Diwe <tipai> pikiran <tipai hmm. gang, Jadi jika panjenengan semuanya ingin membangun sebuah kandang, mungkin yang diidamkan panjenengan tidak salah. Kita sudah eh uh, ya? Membutuhkan Dari segi tenaga, fisik, pikiran, maupun apapun lah bisa lengkapi Pak Wek Bro, Nanti Pak W. Bro, yang awalnya mungkin timbul keraguan, izin cinta tak kena, maka belum sayang. Belum sayang, nah, tapi kalau semakin dikenal, tentunya uh, tahu sifat karakter, akhirnya bisa padu karena sifat karakter manusia, kuwi iso, iso roh, nek bes, kulino, amor, nek bes kulino, nah -nah dan kemampuan skill setiap lawan bicara itu uh, kurangan lek wis nyelot suwi nah iki nek bangun kandang Pak Wek sak lengkape omah barang ternyata lesak bangunan batu kayu wik, lengkap geng Jadi nek mulai pondasi mulai wis sak lengkape lepan sak Pintu ini memang dari segi skill keahliannya memang wis kap anu sing digawa rene iki keluarga geng dadi hmm. kakangane heeh anake digawa kabeh sak kru lengkap barang wong 6 wong 6 lengkap inti yo inti kabeh ya? Yeah. Wong, tapi lek membutuhkan jero 10 15 barang kan aja bisa oke okay. bisa wow. basang keramik kip plafon lha iki lo rasane Iki ora dikokon digawe dhewe ra wong gregetne, yuk, Ya akhire ya akhire kunangan mempunyai skill seperti ini. Dan kita juga pernah begini. Uh, aku ya krungu brebes ya rapena, penak, Pak Wek. Mm Heeh. -hmm. Yeah. Lek kuwi calon musola aja sampai kalah penampilannya karo kandange, karena itu tempat ibadah. Ah. Memuji marang Gusti. Iya you know? Betul. Ya alhamdulillah. Ah. Uh, <coughs> sak rupan-rupane bagiku ya wis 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 penak Pak we. Iya toh? penak, penak. iki iki ya, ya mungkin bedane kuwi nek kandang gak. Mergo engko sumuk, ya iso lek like salat iso ngening. Yadah, ya toh, konsentrasi, iso khusyuk. Sak rupan-rupane. Dadi nah, intine ini <coughs> untuk siapapun ya Pak we. Kita tidak merasa kepemilikan tapi untuk siapapun yang datang ke sini monggo menginap di Gledak ya tenek. Istirahat tidak. Pile cara ngubungi nomor pira nomor Mbak apal apa ora iki? Golek sing ngubungi aku nomere 085 855 Heeh. 01 445. Nah, nah iki nomerku. Lek seneng engak Pak Wek, mungkin muga-muga ya isa dan trimo wi nomere dibel. Pokoke podo ya. Podho demene momo mm -hmm. sir kae ngene kok cocok aku kae cocok-cocok. Mm -hmm. Sing penting roh pisan meneh. Roh pisan meneh dene. Wongi Enak salah, enak bener tadi. Mesti Salah lupu. Bener ya. tau enak tembong salah wawin. Kalo misalnya no, sehingga salah. Mm -hmm. Tau madepo mm -hmm. panggah rono, gini-gini nintipin oke. Okay? Eh, <laughs> <Okay>, madep <laughs> rono tuh somong. Noke okay, lo. Caranya kameranya iya mek sita. Ah, ya kecocokan ini karena, karena belum. Anu. Urung-urung. Urung-urung ini, jadi cocok orangnya kan yondangan. Tapi lewes eruh, lewes binyang ini, baru. Baru. Konangan. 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 skill kan. kemampuannya yeah, konangan. Yeah, Jadi tidak hanya melihat kerapian dari luar hmm. Tapi juga kenyamanan kambing hmm. Karena beliau di sini ya sasen Roh sing digai Hingga ini wedus ini sepie Roh Wedeng Jadi sing kurang nyaman Neng iki, neng iki Ini hmm. wes, wes di gulek Gulek Bengi pie kondisi wedus ini hmm. Nyepit nih pora nah, roh enak. Apu iseng iso metu raso melebuh. Eh! Hmm. Kepenaan kok. Nyapu tol. Jelebar. Wih kandang lo. Eh! Pedus, Pedus ya. Uh. Yeah, eh. Kudu tertata. Uh -oh. hmm. Hmm. Tapi walaupun ini pamitan sementara. Aku matur suun banget. Jadi uh. matur suun uh. banget. Eh! Uh. Iya ya, jadi ini sampai sekarang sudah dianggap kerja, sudah dianggap nge-PI kandangnya karena ini wong pirang orang bilang-bilang, sudah dianggap diakui oleh Aku ini sekarang tidak ada yang berpikir, tidak ada orang yang kerja, tidak ada aku sekarang ini hanya hiburan dolan Hiburan dolan ya Hiburan dolan mm -mm. Berarti hasilnya ini tidak memahami pendapat Anda Ini tidak memahami undangan Undangannya apa ini, namanya mantan? Tidak Tu, pyo. Kon nulungi sapi mana Ah, ngono ki lho. Pembaik wong hooh ora. Ora. Adek opo-opo kok nyangi ngono lho. Samben. Beh, awis. Yo, yo yo yo. Samben-samben ngene isine. Apa ndak patek ya gitu. Wong towek ya anek, ora iso Beh, ngono lho. Uyuk-uyuk ora mesakne Tapi intine eh ngene Pak, Pak. so parane kan yo balik rene mm -hmm. tapi kan rada suwi karena suwi. Uh, ada hal yang perlu didahulukan kan itu penting dan itu sakral banget yang gini ae dhewe sing Jawa mm -hmm. karena kaitannya juga tentang tak singgol di sini pernikahan emas uh, mas yo arena yo mas jenengan dan beliau pun di sini yo wis kaya mm -hmm. wong e yo ngewangi gawe iki sing ora sing ora ngewae mek iki lah mburine <laughs> iki lah wis Jancoran nya megel nih kak wong-wong, jen wong tel luwak si Rene. wong, wong tel luwak bentel ya. Tapi ya Alhamdulillah, Abah mempunyai kesibukan masing-masing karena ya mungkin tidak bisa ditinggalkan ya. dan demi uh, kelancaran atau demi kelangsungan ke depan masing-masing. Hmm. Tapi itu ini matur sembah nguon banget hmm. pak weh, aku keluarga, ya. terus piye yo. Masukan saran tenaga pikiran Mis campur tadi siji Mis mm -hmm. ngehaya yosak ngegeni Nih wisisong rasak nih dewe <laughs> Semua dengan Penuh kekurangan Kesederhanaan Tapi intine walaupun opo yang kuwi Karena aku ya mungkin Corot dari segi faktor usia Aku kan yoneng ngisore sampean Jadi ya mohon dimaklum Kabeh pengen belajar Belajar ya ramai-ramai Belajar mm -hmm. pengen ya waruwang Iya. Pengen omong-omongan, ini kan juga penting, karena jenengan kan lebih dulu mempunyai skill pengalaman nama ruang ini lebih dezek. Jadi, lahirnya lebih dezek jenengan. Iya lahirnya. Ibaratnya lebih tua jenengan. Jadi, <laughs> cara laporan yang dikusti itu dezek apa ini? Dezek aku. What? <laughs> <laughs> Tapi, di aku kan, ano tau, anu ya. Hmm. sing sing budoh sik aku oh, kareinan ngono kon nunda heeh <laughs> mm -mm. tak ngomongi ta ta eh uh, wis aku karei garinan sik using kanggo sing sing mm -hmm. okay. mm. yo, rumati, walaupun antek abang ngono Kabeh aku yo matur nuwun narepku bakak. Dene iki teh iki pamitan sementara. Pamitan sementara. Wingko salang pamit kadang makjedus ngono kae aku. Mm Heem, cukujuk, cukujuk. Lawake jebol. Oh. Barongan ngamuk. Ngono oh, kuwi. Mm Heem. Di sak krune iki kabeh sak kruku momo nek salah piye pangucap sing utama. Iki nek kurang lebihnya. Mm -hmm. koe lumantar kula ya. Heeh. Hmm. iki pangapura saya. sepodo Pak Wik dadi wis ora ana cara pengucap kuwi pelek ning kene wis ngene wong <laughs> Tapi neng kene keseruan. Heeh. Keseruan ati. Dadi uh, sing gol Pak Wik iki nek wingko enek uh, enteke akhire uh. cut akhire uh, air dari sumber mata wingko keluar. Dadi gak okay. usah diomongne nah, intine bie, Pak Wik jenengan kan neng kene wis dan hmm. mungkin awal nyemplung kok kene, nyemplung yang Rene nah. uh, mungkin pena ewang ngomong walaupun jenengan ngingune wedus wis we tentunya kan cek mek kerunga kerungu tentang wedus payune hmm. nah sekarang neng nah, kene jenengan apalagi kita mengadakan program nah. kebutuhan kambing jenengan ya ngerti dewe dari perputaran kambing hariannya jenengan juru dewe nah Ini ki jendengan menanggapinya seperti apa? Yo lek tanggapanku mbiyen yo nalika kong, sing pongkur ki yo emange aku kok hmm. yo sik ragu sing ya tenan lek ngerti apa-apa blas yo. Heeh. Heeh, menak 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 menak. Kira-kira aku wis nang kene. ngene-ngene. Nyatane yo aku wis ndak ngomongne piye-piye. Dadi peminat kambing ki kok kaya ini. Mm -hmm. koyong ini, haryane. Nah, haryane kok koyong ini? Hariyane, hariane kok koyo ngene nyadi yo perawatane koyo ngene. Mm. keluar masuk wedhus. Wis keluar masuk koyo <laughs> <ngunuki> aku yo. Wis <laughs> saiki wis percaya lah. Wis percaya lek. Langsung roh. Dewi yo kirim barang uh. Ki, langsung oh, ngirim dhewe. Uh -uh. nang kandang Dadi ngene aku anu Man. Pak Wik, dalem mati ngene. Janggu sampean, mudon pak weh Peking kok enek uang, sajane kaya yoranek semayanan Oh orang enek Jadi Oh orang enek Mek pengen Dudahin jenengan edukasi itu secara lang langsung, fakta oh. Pak weh, mudonaseh aku bareng repot di ndek enek Muncalno ikin yang kediri Muncalno hmm. ikin hmm. yang rono Itu uh, Mungkin caraku seperti itu Sepuntan Untuk meyakinkan oh. Jenengan E eh, waduh sih bae tenan jenengku kae mm -hmm. dikirim dhewe nyata nyata alhamdulillah <tutuk> guys. Wow, Dius di hey, hey, ora mek gur nang kene disawang he he ngono-ngono nyata. <laughs> nyata. Soale <tutuk> uripku nang kene sasen yo. Sasen. Lah uh, diklubone uh, taun nang uh. sing asli bleng nang nek kene <tutuk> totalnya le. Ono oh, kotore uh, brek telu. Tolong sasi kurang didik. Heeh. Intine suwi Pak Wek, matur Kita langsung maupun tidak langsung apa pengalaman yang kita dapat baik hmm. jenengan kulo kan mempunyai pengalaman skill masing-masing hmm. jenengan pengalaman jenengan dari segil skill keahlian kemampuan saman tuh nih ternyata aku ya wes wong ngerti Terus perputaran kambing gerak di sini baik dari makane, you know? hmm. uh, payune wedus, hmm. kulae, itu semua jenengan kan hampir mengetahui. Hampir. Langsung hmm. dan tidak hanya cerita. Jadi, langsung roh aku. Lang <laughs> langsung roh <laughs> aku. Lalu, <laughs> <Langsung laughs> hmm. pomo ditekoni, wong iso cerita. perkara percaya ndae kan itu hak masing-masing ya Pak. Tapi setidaknya Alhamdulillah, tulilah titik-titik kita berbagi pengalaman. Mungkin jenengan thukne pengalaman kemampuan jenengan dari pengalaman jenengan ditukne dan aku yo mu banget. Cocok yo apa sing tak ngen-ngen wis kuwi sapa wujutne? Tik siji ndak gelem nesu. padahal iki gandenge wonge cara watu nu item kelas e ning dudukan lar kae hmm. lek dumbulne lar teh ndak pecah om oh. ya kemungkinan lho we kemungkinan hmm. iki apa watu dudu watu watu lek watu dudu watu pecah kondel heeh oh, watu dune banyu toh lha iki kok kemungkinan lho lek hmm. pas kono dadi watu aku dadi banyu heeh ngono ono genine murup Aku langgele, Banyu. Aku Banyu. He -he. Pas kini dadi Banyu, aku Dati Dati Kali. Wah, oh. digeni <laughs> aku. Ku ambang nesu aku. Abi wong e oh, Apa adanya we Jadi. Jarane niki ora promosi, Pak, we. Sekaligus buat konten dan sekaligus ya juga rasa ungkapan nate. Yeah. Yus ngene iki wonge. Wong e yus ngene iki. Penak dijak manut. Manut, manut ditokne bar dirembukne. Orang kok di nganu-ngengkel, gak, Jadi pena wangi dan cocok. Alhamdulillah, Pak Wek sampai detik ini sudah pieyo. Orang menyumbang lagi, menciptakan karya yang sampai sekian seperti ini. Dan kandang bakoh yang awalnya kita dirikan 9 meter. Dengan berkat support pikiran apapun, Daro nah, Pak Wek sekarang menjadi berapa meter Pak wik? 90, 90 meter. meter. Nah, ini tak dunga nih, moga-moga jenengan tetap Pak Wek terus. Amin. Pikirannya tetap kena digunakan, skill kemampuan jenengan uh, bisa bermanfaat bagi siapapun. Luput dari keluarga jenengan. Yang jualan jenengan kan harus ngerti dewi. Matur suwun. Penjungannya moga-moga di rumahnya. Nabi Amin. Di Kabul nih. Amin. Amin. Oh. Dan ini siji pakwek. Apa? kan sing iki ndak koyo biasane suwi ngene iki nek sing biyen-biyen paling rong minggu balik pindo wis mari. Nah, dan iki iki mohon maaf walaupun lewat video pihak keluarga jenengan apalagi srine jenengan, anake jenengan utamane wiyan yo iso we ndarok karena di sini iki ora dikunjoro karena memang dibutuhkan. Bukan hanya dari tenaga, nah. omong dewi, turupu, ya kena dicak omongan carae dhewe pal turu paling surya apa. Yo perkiraan mau sore ne ya setengah 12. Nah, setengah 12. Paling bener. sore. Eh Ngu, tahu ngantek isuk antek ya apa? Setengah 3 kok. Isine iki. Iya. matur suwun banget, Mbak Wek. Dadi podo-podo. Eh, apa menek wong-wong sing <coughs> kurang pas, saya mewakili keluarga, mewakili tamu-tamu siapapun pun dulur-dulur sing teko kene, kurang pas yang jenengan ya wis anggopen Angin, dan nanggap, nah. sama nanggap, ya yes, isku ini maka geruk. Hmm. Iya, Cara interaksi kita? Ya itu, caranya ini, awal-awal mau setelan ini, setelan ini yang modelnya ini. Mau disetel, kau uang, malah enggak pernah. Aku setel aku yang ini. Jadi balik, balik renennya kapan? Ya, kalau sudah serang, uang, insya Allah. langsung mriki langsung rene uh, alhamdulillah uh, kae masalahe uh, pating teteter cor-corane uh, ngisor ki dalan wong lho bah rampung lah urung rampung heeh yo penting ki dalan lancar Pak we keluar masuk miring-miring ngarep heeh hmm. hmm. wah <laughs> merjagung <Moti> guling saiki wis bener alhamdulillah eh disawange dilakoni di nggih mlaku wis benar heeh geng Wis <San> Pak Pak hmm. ini setengah jam kok. Suwi-suwi -su -su engko ndak ya, marahi wong kedemenan karo sampeyan. Aku lo selak ngaji iki engko. Iki Oh, iya, oh. oh, ya Pak Pak matur suwun ya Pak Pak Jam salam selalu. buat keluarga ya. dan Joko, Pak Bud. Di hmm. marang marahi mulia di pas metu. Pas bangun berapa meter? 24. Heeh. Hmm. Dipancing berapa meter dulu? Dipancing 9 meter. Dan tentunya kalau bikin lagi lebih luas, tentunya merasakan ya you dong know, ke, kenyamanan nyaman open, dari iyo. segi pandang nyawang uh, kok yo Puh, sir, uh, ya, akhirnya sir nambah, tambah. lagi alhamdulillah. alhamdulillah dan pengharapannya masih dipercayakan pada Pak W sebagai kreator lapangan eksekutor tentang perkandangan dan juga uh, kerjasama dengan CMF konsep. ya yes, Pak yang uneh yang gue daun-daun nih gue udah nangis saya dewe. Aku susuwi brebes ya wis ngono ae inti oh, intine ana inti ya <laughs> intine inde inti aku matur banget dan intinya <laughs> lagi uh, kita mohon maaf bila ada ke semua kekurangan kelebihan ndek kekurangan terus ya. karo nduduhne jenengan iki ternyata mempunyai kemampuan sing sak lengkap dari segi pembangunan fondasi sampai sih, yeah. baik omah, kandang uh, iso-iso kabeh iso. Heeh. Wis gak oh, oh. usah ditambahi. Iki kok ndak mare nangis. Kapan-kapan. Heeh, oh, oh. kapan-kapan oh, oh. sambung neh kapan, oh, kapan. jenengan mare didandani wong pirang-pirang arep ngajakne utawa dalil. aku. Oke Pak Wayah, terima kasih ya. Mohon maaf waktunya terganggu karena iki mung ya kesusu-susu dan video tidak ada kesiapan, langsung karena wingi ya siap. Kae koyo ngono kae. Koyo hati-hati uh, di jalan. Nek wis rampung Rambung bali rene. Lek kono Rong Rambung aja bali Pak uh, uh. nah, Karena keluarga penting. Acara suatu pernikahan itu adalah sakral. sakral. Mm -hmm. sakral. Makanya yo eh uh, dindingne nggo nek enek jeneng turah turahno aku tak rene. Yo wis ora turah tak dorong. Turah-turahne yo dicepit-cepitne ka lho ning sor kandang sing enek ulane yo lho. Dene nyedek lek walao wih sebenernya pak weh ya sukses jenengan keluarga sak kru, sak bolok, wabe kak tak sebutin jenengan kru Nesopo, Mas Joko, Pak Budi, Pak Ni Pak Marji, Kang Rantol. Ardi Mas Nur uh, Iwan Kandang Modern sini, terus Mas Dardang, Wabe ikut mensupport terbangunnya Kandang Bakoh yang dari awal <tuh> hingga sekarang dan kita tidak cukup sampai di sini masih pengen terus dan iya ya wis wis kita kembangkan lagi muka-muka wis kabeh kru kru kabeh wis lancar amin barokah amin amin wis, oleh pandung hmm. aku yo semek ngono wis ngono ya semene dungane ya oke Pak Wi ya terima kasih atas waktunya hati-hati di jalan Mohon maaf atas segala ucapan, siapapun yang menonton video ini di depan kini adalah tukang kandang pondang Ternyata mempunyai skill luar biasa. nomornya Pak Wei Sarung tak tutup. 085 855 211 45. Ah. Nek enek piye ini tentang kandang takono Pak Wei langsung. Per meternya berapa? Nanggap secara tenaga gelemporane takono langsung. Nek roh dadi setat sampai awal takono Pak Wei langsung. Uh, intinya, aku marem. Biasa lah aku marem, wong-wong marem, Pak Wek. Masalahnya wongnya angel banget, sih. Oke, Pak Wek, ya. E, terima kasih, teman-teman semuanya. Jadi, Pak Wek pamitan untuk sementara. Tapi, Rodok suwi. Karena ya dua minggu, bisa lebih. Karena beliau e, ada hajat luar biasa. Kakang Oke, geng. Sekian dulu liputan kali ini. Bila ada tutur kata yang kurang pas, layar video yang hanya seadanya, dengan keterbatasan, dan dengan hanya seadanya ini, Semoga saja bisa memotivasi panjenengan, mengedukasi jenengan dan bisa bermanfaat. Kami hanya bisa mohon maaf. Dan siapapun yang menonton video ini, kami doakan sing diutang dan dilunasi. Lunas. Dan lunas utang. Ya, Sing urung dan oleh judul. Oh. Sing urung dan muga-muga oleh momongan. Sing lara untuk... Dan mari lek cetuk Pak Wek tombone iki. ndak mari tak tambani. <laughs> sing urung kandang tak dongane ndang duwe kandang. sing urung duwe kabeh tak ndongakne ndang duwe kabeh ngungkuli apa anane iki sak lumrahe manusa. Oke okay, Pak ya, terima kasih. Semoga video ini bermanfaat disiarkan langsung dari Pusat Kandang Bakoh yang beralamat di Desa Selo Kajang, Kecamatan Srengat, Kabupaten Bitar, Jawa Timur, Indonesia. Semoga video ini bermanfaat. Wah, eh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.